harapanmu tahun 2025 sesuk iki apa, Mak? Lah kok takon ro aku harapanmu dhewe iki lho apa? Harapanmu dhewe iki apa? Kowe ndelok uripmu dhewe iki lho. Harapanku ya pengen sugih dadak, Mak. Coba kan berharap kowe. Ya mbok menawa, Mak, dengan berharap sesuk iso sugih tenan. Harapan nek kowe ora ngopo-ngopo ya ora iso apa-apa. Ya setidaknya berharap iso nilai duit wong to, Mak. Apa meneh ke berharap ro wong? Lah nek ora berharap karo wong, mosok kon berharap karo demit, Mak. Harapan nek kowe ora ngopo-ngopo kowe ora obah ya mustahil. Iya, Mak, aku tak ora berharap wis. Nek takon harapan. Pikir uripmu dhewe iki lho, harapanmu apa? Wis ora ana harapan, Mak, wis pupus.